pokoknya wong sabar niku kan ten pikirane niku didamel bening. Pikiran niku sami didamel bening. Ampun nggih judek-judek. Nek wong judek niku nyudake sakmu barang lirih. Dadi nek pikiran mboten kepenak tukar lugawa lunga. Amor kanca tukar kamruh. Mangke nek pun ilang judeke agek men gawa bali dinggo gawe oke mawon. Oke, enggak mbah, paringin nasihat putune apa niki mulai melih. Nggih. Oke. Yo, putune diparingi nasihat sing sae, putune paring nasihat sing sae, pun. Kula nyuwun prisa dateng panjenengan niku yo. Cek mikir niku ampun sami pening-pening. Nek mikir pening-pening ngenapa nyudake kerusan tur nyudake pikiran. Nek pikirane gak mboten kepenak juga lunga. Nggih. Cetos sepindah niku wau kaping kali ini ndak kesing sak temen-temene. Ampun sami ndak kesing mboten-mboten. Cetos niku. Kula dadi wong ning nindakke temen-temen. Ngapusi monggo nek ngapusi kula mo. Dicolong monggo nek kula ken males nyolong mo. Getos. Kula niku jaman riyin kumpulane ten kraton Pak Boten namung ukur-ukur. Cetese Ndoro Wisnu Wardana ingkang ngasta dateng kraton. Sasampunipun Ndoro Wisnu seda, ibune seda, kula nggih meso tesih cok nili sing jaga kantor. Nggih, ngantos sepringgi nggih dereng dangu. Nyai Ratu Hemas niku kepengin kinepang kula to. Limriki ngantos pring kalih. Kula ken nyuwun mriku seminggu kemingken dolan mangan adus turu. Mangke nek bali ajeng bisa ngoni 2 juta ning kula mboten. Murakaken kula awak tuwa. Awak tuwa niku pun beda kalih wong enom. Upama kula niku seni sedalu kaping 3, mongko nek upama kula tilem kantor jawi kula manut mestine nggih mboten pareng nggih kedahe ten kamar niku sing kula elingke. Nyai Ratu Mas niku le mriki pun ngantos ping kalih. Kula ya nyaosi prasa dalem pareng matur Nyai Ratu. Ming sinten ingkang kangen mun nek kula kangen kula ya tak sowan panjenengan. Kula ya mriko. Nggih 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 nggih. Nggih, Mbah. Getos kula ra omong goro. Nggih. Mbah. Heeh. Nek mriko meneringanu nggih mriki. Nggih. Supados putu-putune niki dados sabar, Mbah, paringi nasihat supaya sabar pripun. Pokoke wong sabar niku kan ten pikirane niku didamel bening. Pikiran niku sami didamel bening. Ampun nggih judek-judek.
Nek wong judek niku nyudake sakmu barang lire. Jadi nek pikiran mboten kepenak tukar lugawa lunga. Amor kanca tukar kawruh. Mangke nek pun ilang judeke agek men gawa bali dinggo gawe oke mawon. Jenengan lahir saking jantung sakmu saking garbane. Kanjeng Ibu rambutan paringi nopo-mboten gawa nopo-nopo toh. Dan ngalam dunia kerjai nanebun kali Gusti Allah. Nek upami sare jam 3 niko kedah medal dan kelatar. Niku nanebun kali Gusti Allah amri selamat. Boten pahale sinten-sinten. Pokoknya mung kalih Gusti Allah sepindah niku ping kalih riyen lair saking jiwa raga wong tuwa ra wonten aruman. Aruman niku sing ngomong awake dhewe. Namine Kakang Kawah Adi Ariyadi. Ning nek pun tenggen kaya keten iki Nyai kalih Kiai. Nyai among Kiai among sing momong jiwa ragaku kudune sing sak tenan-tenane sak upami badhe tindakan nggih ngeten nyai among aku arep lelungan kowe ngarep aku mburi nek ana apa-apa mongso ngoten iki selamat pokoknya sing momong niki mboten ngati. Mbok benjing dipundhut tele sing Gusti Allah paridhasane. Piyambake ngentosi ten nglawang nuntun. Ah, kula nyuwun pirsa malih kan panjenengan. Nek dong kelairane jenengan poso mboten? Insyaallah poso, Mbah. Oh, masyaallah poso leres. Mboten iki. Nek gadis pepungan nggih kedai ten sentok. Pun ladus keramas mlebu sentong nyayamong nyayamong aku duwe penebun mengko ngengke ana gaib sing kelawan sak mestine nek Allah ya aja temoko ning nek becik ya muga-muga enggal ketitik kula niki wong biyen. Kedah ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih. Mbah menawi tiyang sugih-sugih supados mboten pelit niku pripun, Mbah? Niku upama pelit niku mboten anu mulang ngeten nggih. Nek wong urip teng alam donya niku tapa grame. Becik kalih wong Allah becik dibeciki. Ampun nyepelekke wong ora. Wong-wong niku pedine dhewe-dhewe. Nggih. Urip teng alam donya niku tapa grame. Nek upama wonten wong ngelak ya diparingi wedang. Wonten wong ngelih nggih paringi tedha. Wonten tiyang sing saking tekane lek kepripun corake paringi dhuwit sak wali ngurmane. Jenengan mari tingi dhuwit niku mboten mari mlarat mangke nambah rejeki. Amin. Amin, Mbah. Wonten wong lara ya ditulungi. Tetulung ampun ngabrih ngeten-ngeten tetepe tetulung asli. Dan ngalam dunia ini ku kedai topograme. Kula mboten nek ngomong goroh nggih. Pak Harto niku damel radosan iki taun 70 kali. Ning nek tiyang kerja teratan niku dereng Bali, kula dereng nyambut gawe. Terus nggodhogi wedang. Jaman riyen ra mboten wonten wong sangu kangge gendul to. Sami ngangge ceret. Magenan pun tak bedangnya digawa meriki. Kulon do aneh teh, kulon do ibedang. Nek onten gula ya do ibu lo. Anak mesin cok ngadang piantun sepuh niko. Ya kulon dadak ke mong kulon badan liwat. Ya tos kulon ramong goro. Mulak no kulon niku tembung delalah. Boten mesti limang dina niku madang ping telu ning delalah ya kuat.
mboten Nomogoro mang takon anak kula. Kula jadi pun megang nginang ora telat. Pun alah matur nembah sepun pun. Mboten nate sakit, Mbah. Mboten. Mboten. Kula nate nggih. Keterjang motor. Oh, niki riye. Saking pekasihan iki balunge men mboten pulih. Niki ya ngriki ya podol, ngriki ya podol. Ah cobi montor semonten niku numpak tenggen apa? Baik. Ning niku kula wonten sing menggawe. Lemah sing kula nggeni niki rak lemah kasultanan. Sing nenggoni nggih kedae ning sing tuku. Nek digentekke mboten oleh. Nek sing tuku niku pun telas anggih bali ten kasultanan. Nggih. Niku wonten bapak kula para tuwa ngenai putu ning sing ginai ten pedan melu bojone. Nggih. Wong nonton omahe rusak dijupuk kakangne. Rekene ajeng didobel sing ten ngandine. Kula digolek wis rono ampre mati. Nek kula mati kena niku. Mbah supados tiang-tiang niku mboten tukaran kalih koncone supados rukun pripun Mbah? Pokoke ngoten mawon, upama wonten penindak sing mboten ape mboten sak dikarang. Tinggal ngalih awake dhewe pun tiru-tiru. Saniki wonten tenggen miturut tenggen berita lho. Krisis ada di grojogan. Kula nduwe radio le maringi paringan saking kantor Gambar Rukmo. Kula teng kantor Gambar Rukmo niku ping kalih. Teng hotel Gambar Rukmo sepindah, teng Bantul sepindah. Kula ya dijukuk. Nggih. Bali diterke. Teng Gunung Merapi sepindah. Teng Gunung Merapi kula ya kalih anak kula nika wau disangoni karo tengah yuta. Ya bae lebriki pun ping kalih juk kula kapunis dugi ngriku. Tenggene Pak Ro. Riyen bae kadose tepang kalih Pak Karno, Mbah. Ah, kula nganu, kula riyen ten menapa ten kraton nah nggih pentuk Pak Karno teng kula diparingi radio Batu Loro. Kula nek saking kumpulan diterke tekan pasar wong terus pulaang. Ike tekan Malioboro liren jajan ora wetengku ra tau ngelih. Kula le nanti. Kula jeng disawoni, kula pun duwe Pak nek kula mboten duwe kula nyuwun. Ha iki tak paringi radio Batu Loro. Le nyambut gawe sing petel aja nganti ngelih. Iki sing baku kurunggon kloningan wong seneng-seneng kurunggon berita. Nek nenggen cah cilik-cilik men mboten disetel. Sampune ngoten niku njuk kantun sing urip niku kantun kelompok tani kalih kratone Pangeran Diponegoro. Niku ndelalah kantun kalih nganu nomer niku gelombang di setrumke kalih anak kula njuk mati. Nggih. Pak Karno niku tiange sae mboten, Mbah. Wah, sae saking sae-saene. Kula mboten omong goro. Kempalan kalih kula campur tenggendoro wis luwar dana niku dereng tau duwe penindak sing pripun-pripun. Tiange ganteng mboten, Pak Karno? Oh, ganteng. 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 Lencer gunung. Jadi presiden saben nganu kepala desa niku diparingi gamelan sak pangkon sak pangkon jaman riyen ning kesendu napa niku HP kalih TV yo mboten sami digunakake ning ditumpuk nek Pak Karno ngeten yes. Mboten ngomong goro. Nek gamelan niku rak yo larang to. Nggih. Niku nggih niku saben pamong disukani sok pamong. Riyen. Asa ampune ngoten niku nggih
lebare maringi gamelan, rene dhuwit London niku mati, maringi dhuwit. Kalih rupiah, kalih ketik niku lontene dhuwit malih. Nggih. Napa sing kedah dicontoh kagem Pak Karno sing dicontoh sing saya napa? Nek Pak Karno niku sedaya sae kok mboten nonton jengan cetos. Ya tos niku. Pak Karno nggih. Menawi Pak Harto pripun, Mbah? Pak Harto ya langkung sae. Riki niku riyen tegal loro-loro. Langkung mboten nonton sawah. Pak Harto nuntun banyu saking Kali Bawang. Niku kupone ning Blugor kalih tekad. Kalih upahe 6 ketit. Sedina niku nek nggen Blugore kalih tekad ngoten le nampi nggih sami sakniki sembako niku lho. Nggih. Nek dereng wayahi keduke nggih dereng keduke. Menawi Pak Jokowi saya nopo wah betul, Pak Jokowi saya ngeten nopo serupine sinten saya ngelak ngelih mboten dingaduk kali Pak Jokowi saniki nopo enten nopo mau macul mau lanang mboten donten mau macul ngegerak jalan pegawaian enteng-enteng ning nopo duit tak sekolah niku nopo didu mangke entuke perunggu kalih emas. Pokoke nek Pak Jokowi tos. Nyetos kula ramanggara. Endine? Mangke Pak Jokowi kan pun pensiun, gantose kedase kedose sinten mbah gantinya, Mbak? Dereng ngerti. Niki marake pilihan niku nggih sesih kenor-keni. Dereng ngerti sing di sinten sing anu. Ciri-cirine gantine Pak Jokowi dos pundi ketahe? Mboten nonton sing ciri. Ya tos. Napa wonten presiden nelukke kalih kaya Pak Jokowi ra mboten nonton to? Cina, Jepang, Londo campur. Ra mboten nonton sing kerah. Nek riyen ra mboten dereng nonton. Jetos kula ramanggara. Bae niku umur pinten sak menika? Kula sak niki umure 124 taun. Nggih. Kula sak derenge sekolah, kula sak derenge sekolah mboten kula cateti. Ning jaman riyen wong sekolah nek dereng umur 12 taun mboten klebu. Dadi etonge nggih 12 taun kalih 124. Nggih. Napa rahasiane kok umure saged dawa niku napa? Pokoke mboten duwe ning anggepe sugih anggen paling waras slamet. Ora enak janji mboten mendemi dianggep enak. Jetos kula ramanggara. Mulane kula wiwit gandeng cara-cara kenal rumiyin kali Pak Karno tembung delalah radio sing maringi Pak Karno pun nganu kok nggih nampi palingan malih saking kantor Ngambarukmo ning rene njen kantor lan niki radione nek ning kali radio jaman saniki men kula ya ra mindu. Di India. Wah, nanti. Kok orang nangke ni? Bau ke ketok engan nanti? Buat naik tangga pun tak. Oh, nak buat naik terbang apa nopo? Wong jangan ambil kalau gitulah, kok sopan ya sing dicek. Pon kersane pon, enggak nak male. Oh, lah niki. Lu, niki bakune ya meng berita. Yeah, niki. Meng berita.
Mboten kok nggih seneng-seneng. Ning niki gek kentekan batu. Nggih. Gek kentekan batre. Nggih. Pokoke berita pundi mawon rumate. Niki cara-carane negara pun tuwa. Sing iso nganti rusak kenemenen ketunjang sing mboten apik Cianjur kalih Malang. Sing jenenge Cianjur niku sa kecamatan sing pun mboten nonton wong sak yuta men punjul. Desa Malang. Ning niku sak kecamatan. Anak Cianjur lenyap sak dantene. Diange nggih lenyap. Papane nggih lenyap. Nek sak donge ajeng dibangun kalih pemerintah. Digoleke wong pinten niku 17. Nggih. Derengan dinyambut damel ya ampun lenyap. Nggih. Mbah, nek tiang Islam niku kadose kewajibane nindakake napa, Mbah? Nggih, nek tiang Islam niku nek sakjatine langkung saking saene. Ya to. Ning rak sak niki niku agama dhewe-dhewe. Ning sing paling apik nek jaman riyen ya agama Islam niku. Mulane kula ten kantor nyuwun preso dalem bareng matur Pak utawi Ibu. Sak derenge enten lepat kula sekatane lepat nggih nyuwun dunging pangasami. Nek ngriki niku Katolik napa Islam nek kula wong Jawa. Wong Jawa mbiyen. Pun mboten nonton sing banding kula. Jetos kula mboten ngomong Jawa. Nek mbah kula niku riyen namine Mbah Glondong. Glondong niku sak dhuwur lurah. Leseda 102. Nggih. Mbah. Menawi Pak Sultan kenale pripun jenengan Pak Sultan? Pak Sultan jadi ki, kula dereng anu, dereng kenal. Murukaken kula cara-cara wis sudah rezeki lajeng jowan niku ra repot to. Anek maune kula kesih bantul golek rezeki Allah oke. Kula mboten omong goro. Mbak Erin, pedamelannya apa Erin waktu pasien nom? Bakul. Bakul apa Mbak? Pokoknya apa kecandaknya, wonten pitik, mau ngedol pitik ya dituku makin. Kula bakul sandangan, ning idir mutang ke turut desa, mulanya mboten nonton sing banding. Ning nek kapusang monggo, kepedomong kula dadal tangan loro. Mboten kok kula bulan balen. Anak gerwa ngapus ya, ya oleh yang nak ngapus ini, orang lain ngapus ini tidak cukup. Kula dek selasa lagi, nuwun sewu ya. Kemalingan melek-melekang, antara ini jam songo. Enten piantun kakung, sepuh, rodoang, kalih perawan nom. Beriki si piantunnya kakung lenggah, beriki-niki nak si perawannya mboten lenggah. Mengelus-elus sama kula. Sehat mbah, sehat. Niku duit kula 1.100.000 tenggen kantong lolos mboten kroso. Genah-genah niku ngeri kotaran kantong niku pun kantul-kantul duitnya mboten nonton. Ning rahne kula niku wong biyen, wong Jawa, kula suwun ke berkah, kula terus tuku menyan 8.000. Kulo tugelnya oh kulo niku sepriki anak kulo barang niku ya obong-obong mboten kok njuk mboten obong-obong damel selameteng damel kapan netune nggih nganu damel neton nggih pesene mbae buat cucu-cucune supaya ruh hidup rukun mbah nggih. Nggih. Ya tos kula boten ngomong guru. Pesene aning sampune kula berkahke sing mesti ngriko ngrekoso le golek rezeki dereng karwang yo oleh. Nggih. Betul. Ya tos
Ajeng ngenani malih nggih gereng karbang nek kena. Nggih, to sampun kula pageri kok. Nggih, niku wau pesene putu-putune supados hidup rukun kalih tangga-tanggane, kalih bojone pripun. Nggih, pokoke wong niku kesadaran nggih. Upama wonten penindak sing mboten sak mestine mboten sak digawe. Mboten sak digapi. Nggih. Niku sing penting nggih. Ngoten niku. Enten pesen misale meh napa lari-lari kan poso supaya sehat pripun Mbah kados njenengan. Nggih niku cobi dipimpin saking sekedhik di cekeli le. Kowe tak kandhani. Rahne iki ke kelahiranmu kowe duwe penuwun karo sing tuwa ambreh iso padhang nalare uke sanak sedulure iso milih rezekine. Oh ngoten. Nganu ngendikani ana ampun seru-seru cekelitet. Dudu momi alon-alon. Ampun nganti tengok mboten apik. Ketos kloro monggoro. Kulo niku sepriki tesih sami damel grombolan bocah dodolan. Ning yo kulo wanti-wanti. Kowe do grombolan dolan nang kene ning penindake sing bener-bener. Nek ora bener aku moh. Nggih. Lho ngoten. Nggih, nggih. Karo wong tuwa kudune yo sing sopan. Ora ming baton. Nah, sebenarnya nek sakniki niku bocah nggih. Ajeng tenggen tiyang sepuh dereng karuwang yo kula nuwun Mbah. Ajeng bali sampun Mbah, kula kepareng sak mboten to. Mbah sarane damel cucu-cucu supados rezekine lancar, ngoten. Nggih, kedae ming nuwun kalih sik kuwasa kalih awake dhewe niku di rumat damel ke omong-omong yuk mangke sak serupine panjenengan nang sing jangka nyayamong kiyayamong aku arep rono golek rezeki kowe ngarep aku iki nek ana apa-apa masa bodho mboten sak golek sugihan kalih sing ngomong jiwa ragane awake dhewe niki pamon sing dijawabi dadi sisuk akhire mboten kleru. Ada bong ame sugian jeng tekan yang beri kau membebakan setan. Betul ni sabar kancane cebe. Ya tas ni ku keluar omong kau. Mulak nak keluar di bini kau betul kepengen soke. Ya tas. Nindak ya pak cebe mon janji temen. Kalih kerumat sing momong awake ampun cukup mure-mure getos wong niku janji mboten itik-itik judek itik-itik judek slamet ora mboten kok itik-itik mumet nggih anak kula niku tuwa-tuwa kan tenan betah melek. Gereng karbang kula niku jam loro niku pun tilem. Baune kula nyambut damel gleles. Ning saniki nganu pandan mboten payu anu kok kula tumpuk ning desa yuta pun donge oleh. Mboten payu. Mulane kula njuk trimo dolan. Dene dolan lembangan ya ora kurang. Kok tileme dalu-dalu kegiatane napa yen dalu? Eh kegiatane nyetel radio ngen berita pundi mawon wonten kedadian ngerti ora weruh ning ngerti. Nggih. Yogane pinten cucune pinten iki? Kula anake ming loro. Putune nek putune perok. Niki alamate dusun pundi Mbah niki Mbah? Niki Desa Sadang. Nek Kelurahan Tanjung Harjo. Kecamatan? Kecamatan nganu Nanggulan. Kabupaten? Nek Kabupaten Wates. Wates Purworejo.
Nek mbahe nami lengkapi sinten? Nen. Mbahnya nama lengkapnya siapa? Kula namine Suparni. Suparni. Lah, mbah lanange pun sedo dangu nembotan niku. Nembe lebar 7 dina. Ning Lebati Trunetro, Lekesah wiwit taun 1900. Rien niku raji kula ampun kadung ten metro. Njuk raji kula niku main tenggen loteng, menang akeh belalah konangan polisi. Ning dhuwit pun kadung gawa bali, dadi nek dhuwit wis ra konangan. Putrane Pak Lurah Galungan garpane. Pun Mbah. Pun matur nuwun kathah nasihate mugi-mugi putu-putune saged nindakaken ingkang sae. Nggih nggih nggih. Kula ndongake muga-muga diparingi kalih sama mboten wonten napa-napa.